selipkan di rambutku. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Cek kakek mas minut aminuti yang punya. Ah, ah. Kakek. Kula wedok aja ngumpluk ning kono. Diseneni karo ula lanang. Riyen nalika budal lunga keket tarengku ana dodo nangis tarep kebak rasa jare slirane kondo setya ing sabrang lor treteguningan pancen abot rasane wong perpisahan ngucap setanggone kerja aku ketemu kanca ning desa kandha
katambal ban yo kantong oh weh jak ditinggal tumpuk oh tetep weh tak teni jo esok oh weh kuwi ngono wawan waduh mergo gak esok esok oh weh pengen wawan waduh tak gugah jo esok wawan waduh tak gugah lah kok tambah tumpuk Kage Pak Novi Sukijang ya yang wonten Lemabang Asem Lemabang Imbang Lamongan Ojo Dek Tenimbang aku bisa karo kowe Tangis mengono pakonku Kono tepi Wangi sing atimu Tolongana aku iki aja nganti aku mencati balasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok nangis teman hatimu aku Jek tanpa dosa ninggalake aku balekno taline tresno aja nganti udar ilang mesna wiwitane sesandingan suwe-suwe jara tua katresnan senadyan adoh papaning duduk papan gonanku mikirake apa iki jeneng tresno sakbandino mong krasane
gandrung gak peduli bledose kuno yen wong lagi naksir gak peduli donyane perang nuklir najan pengen caket direwangi ngempet ngempet jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro yen wong lagi nyenengi gak peduli lagi infeksi yen wong lagi kapikat gak peduli donyane ki gamot najan gak duwe duit direwangi ngutang kredit jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro Romangir WS apa Dik? sing duwe ana ning kene kan Alam Mas. Benibis WS apa Dik? Sing duwe ana ning kene Jadul Nyatin WS apa Dik? tak kandhani ana ning kene WS apa Dik? sing duwe ana ning kene Piye WS apa Dik? tak kandhani Ya. ana sing duwe Piye WS apa Dik? tak kandhani ana sing duwe Piye WS apa Dik? lah sing piye-piye yo duwe Iki piye WS apa Dik? tak kandhani ana ning kene Rito iki Cek, kini kelar terjun Baswati Kawasan Kalimantan Tengah nggih. Atur salam dumateng keluarga wonten dalam Kali Kunci. keri-keri Pak alah Mas keri-keri Japit. Pak Amira. Piye, Mas? Pak Piye, Mas? Amira Mas Japit. Kawasan Kali alah Kunci. keri-keri Ada Baswati. Niki kula kalian Pak Amira Mas Japit lho. Nggih, matur nuwun Abah Swati, Kabupaten Kalimantan Tengah. Pak Amira, Mbak Yanti, Ceplo, Sigwe Pop Es Cappuccino, Mat sore. ben Berangkat. rodok cilik awakku kegedean sampe gedene mbah Pija, meleduk sampe ya Pija, gonge gon mulai dok. tukang ngentekno sego ngene Bayang marga dasaran rang torojat nikah lewe rupa kebak bakal lembono Sri Tanjung Betayu Saka Gunung Nganti sidang paksa anandang moyang Sri Tanjung Garwa Pate sidang paksa gawe geger ing kraton Sukadana silahati krama ke taman asmara aku krama tindake angkara murka Sido bakso ngopati tunggale praja ora ngerti yen arep diapusi Sido bakso duh kaya nasib
ana mendung alamak tangis arek lanang tansah kayuyut lagi bingung yang kelopo doyong awakku keloyong-loyong yang biyong yang awakku tansah kayuyut. J Abah Suwati ya wonten Kalimantan Tengah ya. Wiwitane sesandingan suwe njur tuwa katresnan najan ada panggonane dudu papalang gonku mikirake apa iki jenenge tresna sabentina mung krasa ning dada pikir sumpek hati bingung sedina ra weruh prasasat wis bingung Jare lure tondo mata tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku Muga-muga ora lali donga susah tau dilakoni jare lurek tanda tresna nyipta aku lara bisa kanggo tabang wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak ngenteni aku wis kepecot tresna ya mang siramu singkatan ana mata yen bengi Mas Arif gak bisa turu bayanganmu wis klebu pikiranku kok kaya ngene rasane mong tansah kangen
desa supaya makmur. Kita kelas remaja Mas Omek yang ada di Malaysia. Sing dalu. Pak Rena yang mau nonton apa? Mat sore. Ki Bapak Davina, Enduk, Mat sore. Mbak Yanti Ceplo. Spesial lagi Mas Fred, Matur Nuwun. Supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asal gunane aja malas aja malas munda apot ayo sing kiat yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Aja malas aja malas muda apa padha kiat yen pengen urip kang mulya. ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting sing gunane pidah. Aja malas muda apa yo sing kiat yen pengen urip kang mulya.
iman laman nyalemong tanpa syukur rayugane mas aku kudu piye ayo contoh mandang kemarin kelan manungga ayo aku setuju ketinggali anakku video guru pedot lagi janji jamidan tagihan dari gong mulai rono tagihan ye kaki mas Minut Aminuddin yang ada balong panggang Gresik Jawa Timur.
ning ngendi nggonku goleki putih aku pengen ketemu senadyan ado tak marani Allah keri-keri mung nuruti bareng saiki katamu kowe lunga ninggalake aku ala keri-keri aduh mas koyo sumendel atiku ala keri-keri aduh mas ala keri-keri ala keri-keri cerit caca ala keri-keri ala keri-keri Kaya ngene lalakonku ala keri-keri ala keri-keri aku piye keri ala keri-keri Jin, kita gelar terlanjur Bapak Nadia Tak Suraji Kewonten Semengko Pak Roto Semengko nggih. Oke, kita terbaik Pak Wo Semengko Sekian petani Kita terbaik lantar banjur Pak Kasun Lampean Kedung Kumpul Sumerame Tanya, Pak. Spesial dari Pak Kasun Lampean Kedung Kumpul Sumerame Lamongan Bopo Sarbianto Meneso kanten ayo menumpang lomba Garangan Surabaya Abah Miso Matur nuwun Abah Miso Ala keri-keri, ala keri-keri. Katir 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 Kiwir, biji kiwir, ayo, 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 ayo. Kene, kene, kene.
ganggu Iya. cahayu ana tulisane cinta padaku sewu tresno dadi siji oh yayi gandeng rasa gandeng hati Tuku nasi pati telo digorengi. sewu tresno sewu ngati nyanti tua tetep tak pijeti Tuku nasi pati telo tak gorengi. sewu tresno sewu ngati sampe tuwek tetep tak tresnani Tenan lho ya. Joko aduh Dik Aduh Mas, Rek. demi langit kang winangka tresnane muga-muga bisa langgeng sak lawase. Tenan jenengku lo saumpami oh yayi gandeng rasa gandeng ati sing tau hati ingsun bingung kadiki saat mereka tinggal urip ingsun rasane kaya gantung pikiran sering ngelamun sampai ama kaya wong linglung kabar wis sumepyar rikolan ingsun arep sejodohan cerit ambo keneng setan parang riko ninggal ingsun tanpa jalaran ala katir-tir cerit mula tetep salam ala keri enak-enak nangangin lan derase udan cerit Ingsun ngenteni tekan riko eman Aku sampe kapan ingsun namung nanggung wirang sun nganteni nang jejabane lapar Jek gede kelaterakan kadang warga cerme ya sedaya cerme lanang wadon ya sing bersane geng nyu warga lalang Eri Wijaya Salma Multimedia Studio R kata dia adik
kok ngomong ora kewektu arang-arang bakar gedang aku geni sampe kereng awakku iki mikiri gedang raja sak tunduk dibunuh terme timbang